Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du, waqad qala ta'ala fi kitabil karim subhana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka Bismillahirrahmanirrahim. Kita lanjutkan kaji kita hadis arba'in nawawiyah bab 24. Babun utai bab taglidu ukubati bangetake. Golid iku sesuatu yang berat. Maknane ana Goliat musuhe sapa? Musuhe sapa? Jalut karo Tolut. Eling ceritanya Tolut karo Jalut. Lah iku nek cara Kristen Jalut itu Goliat. Goliat itu kaum pedhe dhukur. Tadi gulat. Taglid Golid tadi gulat. Pinter ramai. Tadi gulat. Taglid itu tadi Golid, tadi sesuatu yang berat, besar. Al-uqubatun siksa man ing wong amara bil ma'ruf merintahake sing apik wanha aunaha amungkarin utawa nyegah sapa wong amungkarin saking mungkar wa khalafa lan nulayani nyelisi apa kaulu ucapane wong fa'lahu fa'al apa fa'al fa'ala yaqulu fa'lan wa fa'ilun perbuatane wong. Dadi bab nerangno tentang berarti siksane akibate wong sing amar ma'ruf nahi mungkar tapi nyelisi karo ucapane wong. Maknane ya wong amar ma'ruf gak gampang, ada pertanggung jawaban. Maknane Allah berfirman surat apa iku? Atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna kitab afala taqilun. Surat Al-Baqarah. Atamuruna ana ta perintah sira kabeh anasa menungso bil birri kelawan gawe bagus wa tansawna lan nglalekake sira kabeh anfusakum awak dhewe sira kabeh wa antum utai sira kabeh iku tatluna maca sira kabeh kitab ing kitab afala taqilun mongko ana ta ora ngenangen sira kabeh. Dadi iki ngritik perbuatane wong Yahudi. Dadi wis maca kitab tapi ora di angen-angen, ora dilakoni. Nek hadis winginane ana wong nglakoni kemungkaran dicegah. Ngono gak oleh, riba haram. Meneh ketemu wong iku mau tetep nglakoni riba haram. Gak dicegah, malah melok cangkruk, melok omong-omongan ndek kono. Padha karo iki. Apa ta sampean iku perintah sing apik tapi nglalekno awakmu dhewe padahal kamu ya maca kitab. Afala taqilun. Dadi maca kitab Taurat, maca kitab Injil, ndek kono pirang-pirang larangan tapi
tetap dilakoni. Terus wa kalan ngendika sapa wa ta'ala ya ayyuhalladzina amanu a'udzubillahi minasyaitonir rajim ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maktan indaya antakulu ma la taf'alun. Surat Shaf. Ya ayyuhalladzina amanu wong sing padha iman 5 6 7 ayo mari 5 kan 6 lima takuluna krana apa ngucap sira kabeh malataf alun barang kang ora gawe sira kabeh. Kaburo apa kabur? Kabur Melayu. Kaburo maktan gede bendune. Bendu, ngerti bendu gak? Kemurkaan, kemarahan indawa ngersani Allah antakulu yen ta ngucap sira kabeh mala taf'alun barang kang ora gawe sira kabeh. Wong sing iman lapo zaman iku ngomong sing sampean ora perbuat. Gede dosane, gede bendune, gede murkane ana ngersane Allah. Yen ta sira kabeh ngomong sing sira kabeh ora berbuat. Mulane ya berat mengamar ma'ruf iku ada pertanggung jawaban. Misalnya sampean gugahi ngongkon kancane salat. Tangi salat dalu. Buka tok. Terus sampean mapan turu maneh. Sama bagian ngene iku. Ana gede dosane ana kersane Allah. Mulane aja gampang-gampang ngono lho. Mulane apa untuk melakukan sesuatu yang baik kita mulai dari diri sendiri. Lah misale sampean gugah wong terus wong iku mang gelem berbuat sampean oleh kiriman ganjaran. Mandala alal khair falahu misru ajli fa'ilihi. Sampean nuduhno sesuatu sing apik sampean oleh ganjaran seperti yang mereka perbuat. Sebaliknya zaman ngomong tok gak berbuat kabur maktan indawa anak ngersane gede bendune. Terus wakalan ngendika sapa wa ta'ala ibar ngabarake an Shu'aibin saking Nabi Shu'aib sallallahu alaihi wasallam wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhakum anhu. Surat Hud ayat 88. Wa ma uridu lan ora ngarepake sapa ingsun an ukhalifakum yen to nulayani ingsun ing sira kabeh. Ilama kejaba maring barang anha kum nyegah sapa ingsun ing sira kabeh. In uridu illal islaha mastata'tu wa ma taufiqi illa billah alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Kuwi lengkape. Jadi Shu'aib iku dakwah nanggone kaume. Lah kaume iku nek nimbang iku dikurangi, lek enaker dikurangi, lek ngukur ya dikurangi. Makanya ada ukuran, takaran, timbangan.
ukuran iku gawe meteran, takaran gawe liter, ukuran takaran timbangan gawe kilogram. Nek kene ngono nek luar negeri siji maneh ana sing gawe mili apa jenenge iku inci. Mlane nek tuku TV mesti gawe inci, termasuk HP layare pirang inci, laptop 11 inci, 14 inci ya. Dadi gawe inci. Sampeyan tuku paralon pipo iku mesti gawe inci. Tumbas paralon pirang dim? 1 dim mawon. Yo ono paralon sak dim iku. Saper jadi rotan. 5 dim. Ro sak dim iku sak pira? Hah? Lho. Sak inci ku pira? Saiki iku sak pira? Karo jare. Lah matematika piye lho? Wis ae sampean duwe TV 50 in. Pirang meter iku? Lho. Karo. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Saiki iki lho. Jarak antara iki karo iki mang 1 inci. 2,54 cm. Lah nek 100 inci pira? 2 meter 54. Lah nek sampean duwe TV 50 in berarti pira sak meter? Sak meter 17. Lah Su'aib iku lek apa nimbang ngukur iku sesuai aturan. Lah Su'aib iku nulayani tunggal kancane kabeh ku model ngono tapi Su'aib gak gelem ngono lho. Lane waktu Nabi Muhammad hijrah nang Madinah, pasar iku dikuasai wong Yahudi. Jadi pasar dikuasai wong Yahudi, dodol sembarang Yahudi sing dodolan. Akhirnya wong Islam teko nang Madinah waktu hijrah iku Nabi yo napa tiang-tiang niku ngoten ya. Dikuasai kali Yahudi. Wis ngene ya, sama nulayani wong Yahudi. Nek wong Yahudi lek nakar, mlane fawailul lil mutaffifin. Lali apa artine? Cilaka kanggone wong sing curang. Alladzina idaktalu alan nasi yastau wa idakaluhum awazanuhum yisiru. Nek nakar nek nimbang dikurangi. Lah wong Yahudi modele ngono kabeh, pasar dikuasai wong Yahudi. Wong Islam rumangsa tersisih iki piye iki carane? Akhirnya Nabi memberikan saran, lek sampean nimbang, sampean pasno, sampean imbu titik. Istilahnya wong Jawa diangeti, ngerti diangeti. Dadi nimbange rada njeglek titik. Lek nimbang sampean imbui, sampean tambahi. Ya selak ngono tuku bawang, imbu lombok 3. Tambah lombok 3. Tuku njaluk ibu ya. Padahal gak oleh njaluk iku. Terserah sing dodol. Tapi lek wong dodol saiki ngene. Lek tuku siji 2.500. Lek tuku loro 5 apa? 5.000. Lek tuku telu 6.000. Akeh kabeh tuku telu, tapi gak ono wong sing tuku loro. Iku hanya apa? Jadi gak ono barang sing isi loro iku. Gak ono jatahe. Akhirnya kabeh tuku telu. Langganan TV misalnya.
nek saulan 20.000, nek 2 wulan 50.000. Nek sampean gelem apa langganan 3 wulan cuma 6.000. Akhirnya pesen sing 3 wulan. Lah sing antara pira mang 2.500 karo 6.000 gak ono barang. Ngono iku apa jenenge trik marketing. Ya ngene iku tunggale. Dadi lek sampean nimbang sampean nimbui, sampean naker ya ngono sampean tambahi, sampean nimbui. Dadi nek misale naker diratakno ngene, lah iku ditambahi titik. Nah. Ngono. Lah nek cara wong Yahudi drijine dilebokno ngene. Akhire berkurang isine. Sampean tahu nang pasar enggak? Sing model takeran ngene lho. Dadi lek ana wong teko manggo beras ditaker, tapi nggih takaran sing gedhe. Tapi kene dodol nggih takaran sing cilik. Dadi iku mau modele drijine dilebokno ngene mang. Dadi supaya ngurangi takaran. Lah Yahudi modele ngono kabeh. Lah termasuk apa Nabi Su'aib iku nulayani gak umum zaman iki dodolan model ngene iki padahal ngono kuwi sing bener. Mulane wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhakum anhu. Aku hanya nulayani ora kok nyegah nanggone sampean kabeh. Dadi yo gak gampang amar ma'ruf. Termasuk apa Nabi terus An Abi Zaid rupane Usama ibni Zaid ibni Kharisa radhiyallahu anhu maqala. Bocah siapa? Usama bin kenal bukan Usama? Gak kenal? Anak batuan. Usama bin Zaid bin Harisa. Kenal Zaid bukan? Sapa? Zaid sing dimaksud iki sapa? Zaid bin Harisa, sekretarise Nabi. Dia anak jenenge Usama. Kala ucap sapa? Usama. Termasuk Usama nalikane umur 18 tahun iku dadi panglima perang. Sama umur pira? 17. Dadi apa? Dadi apa sampean? Danton. Usama iku dadi panglima perang umur 18 tahun. Padahal sing dipimpin iku ya wong gedhe-gedhe, ana Abu Bakar, ana Umar, ana Ali. Kalau mimpin barisan. Terus kalau ucap sama Zaid Anabi Zaid bapak Zaid jenenge Usama bin Zaid tadi. Terus kalau ucap sapa Zaid ya. Sami tu krungu ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terus yukta yukti yuksi yukse yukta ditenono yukta ditekake biro julin kelawan wong lanang yaumul kiamati besok ing dina kiamat payulka mongko tibaake finari ing dalem neraka. Ditiba apa diuncalno? Diuncalno ya. Fat apa iku? Fatan daliku mongko
Brojol. Berok. Brojol. Lek kata di waca lali. Apa? Akata bubateni ususe wetenge wong payaduru mongko mubeng biha kelawan usus brojol mang kamayaduru kaya oleh mubeng-mubeng sapa al-khimar khimar firukha fi rohan ing dalem gilingan. Dadi ana wong lanang cemplungna neraka ususe brojol brodol teko jero wetenge mubeng dalam keadaan ngono iku mang kaya mubenge khimar ngubengno gilingan. Faya jetamiu mongko asal kata jamaah apa? Halo berjamaah kumpul ilai marrajul sapa ahlun nari ahli neraka. Dadi ana wong lanang diuncalno nang neraka ususe brodol mubeng-mubeng kaya mubenge khimar ndekane ngubengno gilingan. Akhire ahli neraka kumpul payakuluna mongko ngucap sapa akeh ya fulan fulan malaka utahe apa kedhe sira lho calim piye kon iki alam takun ana ta ora ana sira tak muru perintah sira bil ma'ruf kelawan ma'ruf. Lah sama mbiyen amar ma'ruf sih wa tanhalan ngelarang sira anil mungkar saking kemungkaran. Sampean mbiyen amar ma'ruf nahi mungkar. Fayaqulu mongko ngucap sapa rajul a'udzubillahi minasyaitonir rajim a'udzubillahi min dzalik. Fayaqulu mongko ngucap sapa rajul bala iya qad kuntu teman-teman ana ingsun iku amuru perintah sapa ingsun bil ma'rufi kelawan ma'ruf. Iya aku mbiyen yo merintah sing apik wala ati lan ora nekani ingsun ing ma'ruf. Nggih kula yen nggih merintahno sing apik ngguga kancane supaya dalat dalu tapi kula mboten salat dalu. Wanha lan nyegah kula amungkarin saking kemungkaran wa ati lan nekani sapa ingsun ing mungkar. Ya berarti akibate wong sing amar ma'ruf nahi mungkar tapi nulayani karo ucapane naudzubillahi min dzalik. Lane sampean hati-hati. Nek Pak Yai mbiyen ngarani iku aber. Ngerti aber? Aber iku ya aber. Maksudnya ngene ya. Misalnya sampean nglarang wong aja pacaran haram. Tapi sampean nglakoni pacaran. Misale sampean sik bujang terus ditugasno suatu tempat supaya amar ma'ruf nahi mungkar.
Tapi sampean ndek kono ketok karo wong pacaran karo arek wedok. Ya walaupun gak melampaui batas, posisine sampean duduk mahram. Terus gandeng renteng karo wong wedok. Terus sampean amar ma'ruf nahi mungkar. Iku wis gak ono ambune, wisan gak ono khasiate. Omongan sampean iku gak ono khasiate apa? Mergo sampean nglakoni kemungkaran. Sampean amar ma'ruf tapi gak ngelakoni, nyegah mungkar tapi malah ngelakoni. Na'udzubillahi min dzalik. Lah nek wong iku mang anjene duwe yoni, ngerti yoni ya, Men? Khasiat. Keris nek ana yonine gak sampe ditemplekno wong. Sabena teko ado ngene lho wis. Ngapa ngene Gunung Jogrok sabena nang laut asat terus sampe nemplek iku jenenge duwe yoni. Wah ya ngono. Wis gak bisa muni sampean delok tok ngene. Iku klingi apa? Kelincutan. Bingung oleh ndelik, ngene lho. Ada-ada kan, woi. Apa sama dhewe nglakoni ngene. Iku gak direken. Tapi lek sampean duwe khasiat, sampean delok tok ngene. Anu calim. Ya urung kate berbuat apa-apa iku. Dadi gak sampe ngomong didelok tok ngene. Ana calim. Dadi wis gak ngani nglakoni maksiat. Nabi Muhammad ya ngono. Dadi guru sampe berbuat sing delok tok ngene. Mulane ketika Nabi Muhammad itu ngajak wong ku ya digugu. Kadang-kadang hanya beberapa menit wong ki mlebu Islam. Dengan kalimat sing sebab sadurunge Nabi Muhammad itu wis terkenal apa wong jujur al-amin. Lha. Mulane ya gedhe dosane wong sing amar ma'ruf nahi mungkar tapi gak nglakoni nulayani ucapane, ngono lho. Terus qauluhu dawe Nabi tandaliku iya dawe Nabi iku bidal kelawan gawe dal mahmalah sing difatkah wa maknahu lan maknane iku tahruju metu. Jadi apa mang? Fatan daliku aktabu batnihi. Jadi metu atau berojo ususe tekan jero wetenge. Wal aktabu iku a'ma'u usus aktabu batnihi ya. Al aktabu iku al am'a'u dadi sing jero weteng. Faqata am'a'ahum salat apa iku? Ayo. Wis. Mangewu Bapak. Faqata am'a'ahum kalimatnya ngono. Surat apa? Surat itu ae guru-guru ayate tak takon ayat gar malah namanya. Adira. Oh, udah kan juz akhir kok. Al-Baqarah. Kenapa surat Jumat? Jumat pertama. Ayat 15 itu. Masal jannatil lati wa'idal mutakun sak teruse nggone buriku faqata am'a'ahum. Eling. Ya. Am'a'ahum iku usus weteng. Jero weteng. Al-aktabu iku am'a'a. Wahiduha mufrad, ngerti mufrad? Kata dasare iku kitbun. Apa kitbun. Dadi apa jenenge kitbun iku siji. Nek aktabu berarti apa? Pirang-pirang usus, bukan hanya satu usus metu kabeh brojo, ngono.
nuduhno betapa apa bahayane amar ma'ruf nahi mungkar tapi gak sesuai karo ucapan. Mulane kadang wong iku amar ma'ruf nahi mungkar tapi nek ndelok wong wedok gak iso aku jare. Gak kuat aku. Ya. Mulane kuncine dakwah ngerti ya, Man? Dakwah iku iso berhasil kuncine loro. Apa? Dipek keturunane. Dadi nek bapake gak kena wong, anake dipek turune, keturunane maksudnya. Gak turune. Dipek turune maksudnya keturunane. Terus godaane apa, Wong? Wong wedok. Nek sampean dakwah suatu saat nang ndi ngono terus kena wong wedok. Wis lepleh lan jalane Mulane sing pas ya apa ya dirabekno dhisik wis tenang. Lho ana kan alumni nek kene dakwah nang Sarangan. Arek ikan tepak iki wisan wae dirabekno nek kene wis tandur nek ana. Lah nek gorong ana bojone ngleyang sih anu iso mulih sih an. Nek ana bojone ana anake kate mulih ana sing gandoli kan. Ana yo arek kene arek asline arek Malang. Tugas nang Banyuwangi. Akhire dirabekno wong kono sing sampe saiki. Ndek anak 4 5. Ya alhamdulillah akhirnya maju tenan nek kono. Ngono lho. Subur. Jadi ya didukung karo kanca-kancane ngene lho. Wis sampean tak cepno nek kono didabekno wong kono digawekno omah. Didukung karo kanca-kancane di dhewe akeh. Iki kancane dhewe gawe omah, ayo kene nyumbang. Hebat. Jadi saling jadi gak sampai apa melakukan kemaksiatan sing sampai akhirnya nek kono apa aber. Mulane untuk menjaga seperti itu lah dirabekno ben tenang uripe. Jadi itu ya. Mulane suatu saat sampean khutbah utawa ceramah aja sampai terus ketok nglakoni kemaksiatan. Engko akhire ndek neraka ngono mang khusus brodol mubeng didelok karo alino lho. Biyen sampean lak tukang dakwah, iya aku biyen amar ma'ruf tapi gak nglakoni. Iya aku biyen apa nyegah mungkar tapi tak lakoni. Na'udzubillahi min dzalik. Sekian ngaji kita, semoga memberikan kefahaman bagi kita. Amin. Allahumma faqihna fiddin, Allahumma faqihna fiddin, faqihna fiddin. Doa pagi hari. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaika nusur. Orang tua Rabbi firli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Virus Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. A'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana dalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wasabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada.
Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa taj'al fi qulubina alladziina amanu rabbana innaka ghafurur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.